Nimbali kang sekeng Pangklimbang 5 menit dina Jemuah Paing tanggal 4 Juli taun 2020 kapethik saka Injil Matius bab 9 ayat 9 tekan ayat 13. Ora gampang lho golek wong kang nyumadhikake diri kanggo cawe-cawe utawa terlibat minangka pengurus paguyuban jroning pepantan pasamuan suci. Iki kabukti saka sawetara sharing kang nate ndak rungu. Kula niki dados ketua lingkungan sampun gangsar periode. Lah pripun mboten wonten sing purun? Kathah ingkang sami wangsulan rumaos dereng pantes. Enten ugi sing nate nampi jejibahan dados ketua lingkungan ning namung kuat 3 wulan lajeng mengundurkan diri. Tundone nggih wangsul malih dhateng kula. Pengalamane Santo Matius sing waosan dina iki prayoga dadi sawijining bahan pangklimbang kagem saben warga pasamuan suci. Gusti pancen mbutuhake saakeh-akehe wong kanggo nuwuh ngrembakake pasaman suci mligine sarta meratahake kratoning swarga sumrambahi. Monggo sami kapirsani Injil Lukas bab 10 ayat 1 tekan ayat 9. Kepara marga awit saka mepete martakake kabar kabungan mau wong ora entuk semaya. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 8 ayat 18 tekan ayat 22. Nanging panjenengane ora ngersakake utawa nunggu wong nganti hebat-hebat mumpuni ing sakabehi kinurmat lan kasungkane jroning pasrawungan. Panjenengane ngersakake wong-wong kang sadar mring wigatine nyawur kabecikan dalem Allah marang jagat sarta sumadyo ngadepi apa wae kang dadi pepalang lan ribet demi nindakake karsa dalem Gusti kang luhur mulya iku. Wong-wong mau ora tumandang dhewe, jeryang Roh Suci tansah ngampi-ngampingi lan paring kekuatan. Sikape Santo Matius kang gagi menyat saka palungguhan panggawean banjur nderek Gusti Yesus banget prayoga kapigatekake. Ing tumanggape wong-wong Yahudi, Matius mono dudu wong becik-becik alias wong sinirik. Minangka juru mubaya, panjenengane kagolongake jroning wong-wong dosa kepara sawijining pengkhianat bangsa. Marang wong kaya mengkene iki, Gusti Yesus nibakake pilihan. Kasadaran mring kasekengan diri lan niat kanggo ndandani diri mujudake modal dasar kang cukup. Tumrap Gusti Yesus, Matius isih darbi wektu kanggo dandan-dandan diri jer dheweke tinimbalan kanggo dadi murid. Dene tugas utama sawijining murid mono pancen sinau marang Sang Guru. Minangka Sang Guru, Gusti Yesus uga isih kagungan wektu kanggo gegulang wong-wong kang tinimbalan nderek panjenengane liwat piwulang, igu partikel, sapa aruh, luwih-luwih liwat patuladan dalem. Sauger wong gelem buka ati kanggo sinau lan ngrembakake diri marang kahanan kang luwih becik, mesti ora ana kang mokal. Sauger wong gelem mapakake diri minangka murid kang kanthi bungah nampa lan ngrembakake ngilmu saka guru, mesti bakal kasil ing pasinaon. Sikap iki kang kadarbeki Santo Matius. Dheweke ninggalake panggaweane kang katuding kebak dosa, ninggalake kanca-kancane para pamupubaya kang ateges medhot budaya lingkungan kang ora sihat, sarta manunggal jroning pepantan dalem Gusti Yesus. Prostresna pelem kinasih timbalan Santo Matius ngelingake kita kabeh mringsih kawelasan dalem Gusti kang kersa nyelametake umat manungsa tan miji-miji. Kepara sacara mligi panjenengane nekani wong-wong kang lara utawa kaanggep lara dening masyarakat kanggo kasarasake. Luwih saka iku, salebar kasarasake lan kaslametake, Gusti Yesus ngutus kita kabeh kanggo dadi sambung asta dalem, nyarasake lan nyelametake umat manungsa saka larane dosa. Mula disiyaga lan aja semaya.
Suwawi sampai munjuk, kunjung asma dalam yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus timbalan Santo Matius mbuka manah kawula menawi panjenengan boten betahaken kasampurnan minangka wiwit kawitipun timbalan. Kepara panjenengan ngendika supados kawula nggayuh kasampurnan. Sinambi nggayuh kasampurnan kawula sumadya mangun pasamuan dalem sarta sumadya ing ngutus martosaken kraton dalem. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.